maglut kene. Loh, andi kon saiki. Ayo wis. Aku mau tenggelam ngene iki. Nang derek mau. Loh, tekan kene kon saiki. Loh. Hilang mana? Hilang aku untuk lawan baku itu. Aku merinding ya cedok iki ana mburik koyo wong iki. Ya kali itu aja, kret ngelawan salah melayu wae aku. Ayo. Lanjut. Kula nuwun monggo niku sinten kula sinten kula nuwun. Ditoleki nang kene riko iki. Oh, tak rasa-rasakno awake iki apa menghindar terus nang aku. Jangkrik wong jangkrik apa sih? Oh ning gawe iso tok ae. Riko tak parani malah balawayu bawan aku penoto, Bro. Oh. Walah, awakmu ta wis tak tampa bro aku melapai sifat kuping wingi. Wong galak pondong aku. Oh, karo ta kon wingi aku mari nandangi Mbak Kunti wingi. Preketek embela Riko caca. Dah. Iyo, kandhane kok gak ngandel. Sampe tak tempilingi lho Mbak Kunti ini. Aku sampe ngetone jurus bangong ngene aku wingi ambekan. Tak percaya. Lah kok mlayu lho Riko, Cak? Mari tak tempilingi aku dadakno dicakar aku. Oh, maju aku. Ternyata Mbak Kunti ku nyakar dadakno ya. Ambe apa dhewe aku. Balekno dengkle bojoku wingi ku. Lah pegala dengkle mbok kok mlayu iku, Cak. Dah. Ya apa Riko iki? Wes sak dekek mboro mamu. Ya wis tak deleki ngono. Aku jenengan bojoku ae kok. Oh, ya wis nek ngono delok ngono tak mancing aku yo kan. Oh, porek gara-gara kon. Ya wis. Aku gak mancing kayak gak iso mangan meneh. Mejo sik aku, mejo dengkle. Ya wis. Ngarang-ngarane tok ae ta lah. Endi dengkle iki? Dari delek nang mrene omah. Lho. Emane sapa lho, Gur? Emane sapa iki? Waduh. Lho, aku ana jero kuburan lagi. Ya apa iki? Kuat. Iya. War. Lah mriko iku. Lah potangan Riko iku. Kejar-kejar ngono yo. Bro. Ini gombal sak Joko mang. Kok kau ono saiki? Gombal apa, War? Sita. Aku mang iku ya. Yo gombal. Iya. Moro mlebu nang jero kuburan. Saya gombal kau ono. Dah, agak andel aku. Lah ya iku. Percaya aku. Loh, kene sik lho, dah. Sing enak kene. Dobang sing enak. Gombal opo? Mang iku ya. Lek dengkle, ki mburine omah. Lah jarene tak kira ditepek mburine omah re. Ya aku goleki sret. Aku tole-tole. Lah dadak nemu memean logur. Tak jogok jeret. Iya, jeret. Lah ono jero kuburan lah ngono wae. Lho, kok iso, War? Aku mbelaw wae tak gowo imang ya. Hah? Cia, kira muru tekan malu ilang. Lah kok iso ya? Yang boiku paling ono mati anyaran iki lho. Koyo aneh. Waduh. Cuma legi wingi ya. Iya. Cok ngejar kabeh ya iki, keringet adem. War, berarti apa emang kepethuk nggrek ya? Iya. Ono ndi arek saiki? Mancing jarine mang arek. Mancing. Ket mang tak golek lho mancing aja. Ngapa sing golek iki? Anu
Lamidi kanyang kaya jogo aku. Lamidi kanyang aku tak gandano tagre. Waduh. Ya wis dolek ta? Iya war terno war. Ayo. Lho, bare. Aduh ta. Karo, jarine lo kali kon lho, wetan lho. Ayo golek war. Oh, patang kali ini ngono rupane ya. Ayo wis. Ayo, ayo. Ayo war. Anggrek mana pancing ke endi? Paling nang kali kene. Oh, iku Jon. Iya. Ram-ram, ram-ram. Mancing ket oleh lamu ngene oh meneh rek. Esok mangan ya adek esok oleh ya iya. Ini. Oh. Halo. Wah, beri kono kene iku. Capek. Ada di gondol ada tuh opo ngono rek nggih pancing. Yo, sepurane grek. Nggih pancing soro-soro jegurno ngene. Kate oleh bisa nih Mang. Wis salah aja mancing ae. Lamidi. Gandane ono. Apa kok ganti apa? Coba ya jogo gak gelem arek. Ono aku ngomong kena mancing ada Lumayan sih. Kena gawe tuku beras meneh. gak mau wah kadung mancing ada oh. Waduh yo apa ya, Grek? Apa sih? Gelem apa ya, Grek? Lah yo apa pancing kuwi. Wah kuwi jenan iki jogo iki. Cita. Pancing kuwi yo apa. Pewas kan gelem. Ono mate wonge. Oh, normal rupane. Oh, boleh Kempen lungguan. Bek gelem ya. Iya, ayo. meneng ae. Awe temen gak gelem, Grek? Gak wis ngono. Apa rek? Wah. Kadung mancing. Ya wis. Wis rotok kono. Oh, wis rotok air loro iki. Enak mancing ada ngene nek palsu kejegur ngene yo opo ngono jogo aku rek. Iso kan jogo ae. Duh, bingung ngono ngene. Tuh. Mang dia arek mayon. Ora tak kau jegur mrene iki mang. Wis. Wah, itu opo jogo palesan Gus kadung pinter arek-arek iki nyengkre kabeh. Ora kok jebobok mang. Opo iki? Waduh, kali itu awon. Aku kadung gak gelem jogo mang iki. Udah ini aduh bayar ya apa jogo tak gak iki. Ada jogo aku butuh mancing iki. Mbah, ngapunten Mbah nggih ya. Mbah. Pancing kula logor. Mbah. Pancing kula Mbah logor Mbah. Yo apa rek, aku iki wedi tak gak aku iki. Iku kadung mancing aku iki. Mbah. Pancing kula Mbah. Mbak. Aja medem-medene kula napa, Mbak? Kula badhe mancing iki lho. Kuwi apa, Drek? Mbak. Aja medem-medene kula apa, Mbak? Loh. Yo apa arek rek? Rek, nolong aku gelem jogo aku gelem. Lanjut. Lo di kota. Yo. Terusane karo ya. Ya jangan kamu pedet lah. Iya. Ayo beneran. Tuh ya. Iya ulah. Mana apa? Berapa yo? Dipun sambil